Kakaknya ya Wani. Wani ya kakaknya. Sa? Oh, wes lah sa. Lah. Penting ngantek ngompol lah. Ngompol. Ya wes lah Kak. Di seratang engko coba kan banter. Malah kaya bos malah. Piye? Kaya bos. Gudan bawa ya kau. Musiknya ya, Mbak. Rakwat Melayu iki. Soale rakwat Melayu. Padha ae iki nek mang mlokot kok kono mula mangane deg-deg kok babane. Iki lho Sasa. Kepoyo ngene ngantekan kok. Kalau pipis sudah ada, ada semuanya.